biasa gibah. Audin, tarik maning wah. Kang Prabu, biasa gibahku. Umur belas, Audin. Nok tutup. Sok Andi Gomez, Nok Andi Gomez, ajak gibah baikku. Nok Sairo, Kang Yanto, sing duwe korem Sunan Gunung Jati. Kang Yanto, sing duwe Sunan Gunung Jati. Korem, yang punya korem yang Sunan punya korem. Gunung Jati. Arep ngomong apa, ora tekepikiri. Ngomong abang ijo, ujaring kono. Maklum wong panas hati, segala diomongi. Najan bagus ning sirah, katon blesa. Tunggu kaki atas. Namun lagi sengit, sengit tambah ae. Tapi ajang-ajang batur sejenet. Sampai arang cerita wah ya, supaya wong percaya. Nyebar fitnah gibah ning kanak-kanak. Coba sirang aja ning balong ampun. Coba Nok Andi Gomez. Nok Andi Gomez. Nok Andi Gomez. Sama iya. Buat coba delek. Oh, oke. Nok tutup. Nok Yeni, Nok Yeni sing paling ngomong. Ajak kelalen. Karo Kang Yanto si duwe korem Sunan Gunung Jati. Kang Yanto. Betul. Tobat. Kang Yanto sing paling emang. Wong emang belok jiban. Cuma sering ngandak tau wong Kang Yanto. Hey. Yen duwe cangkem tulung dijaga. Aja hey. Ngomong sing ora ora. Yen arep gibah hey. Hey. Sirah ke kaca. Nok Andi Gomez nyateti dosa langka manusia sing sempurna. Kabeh manusia duweni dosa, cuma cara sing beda-beda. Macem-macem dosa sing gibah ya anak, termasuk badan ira. Lamun lagi sengit, sengit tambah. Tapi ajak-ajak wong cerbon wong terbayu wong subang batur sejeni. Bener wong terbayu siayu wajah kuning. Arang cerita supaya wong percaya. Nyebar fitnah wabah jihad ibah nih kanak-kanak. Coba sirang aja ning balong alamba. Sepisan maning bae wae. Sepisan maning coba. Mas Alan. Apa sapa aja Mas Alan. Coba di dalam maning khusus kang ye. Sairo wong Taiwan. Wah, bos Taiwan sih palingnya oh, bade. Ada wong Taiwan. Wong Taiwan. Terus Nok Mini. Nok Mini kamu Prabu. Singapura. Coba. Roy Guntur. Nok Tutu, Nok Devi, Kaudin, Andi Gomez. Yen duwe cangkem tos tulung dijaga. Alah. Aja ngomong si ngora-ngora. Nok Yeni. Yen arep gibah hey, hey. Sirah ke kaca. Nok Devi, apa sirah urip sempurna. Babe Jihan, Babe Jihan. Nyateti dosa hey. Langkah manusia hey. Sing sempurna. Kabeh manusia hey. Hey. Duweni dosa hey. Cuma hey. Cara si
sing beda-beda. Macem-macem dosa sing gibah ya anak, termasuk badan ira. Lamun lagi sengit, sengit tabai, tapi aja ngajak batur sejene. Sampai arang cerita supaya wong percaya, nyebar fitnah gibah nih kanak-kanak. Arep ngomong apa orang deket pikiri, ngomong abang ijo ujar yang kono. Maklum wong panas hati segala diomongi, najan bagus ing sirah katon blesake. Coba sirah aja ning balong ambang. Alhamdulillah wa. Bentar ya, Mas. Dua